Subhanahu wa taala dan limpahan sayangnya di pagi hari ini dan yang Bagaimana? semoga apa yang disampaikan oleh juga kita syukuri dengan terima kasih Muhammad dan Sallallahu yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah menuju zaman yang terang Bapak Ibu yang berbahagia, untuk kuliah subuh hari ini akan disampaikan oleh Bapak Haji Dampar dengan tema dampar betul sahur sih. Ahad depan, insya Allah kuliah subuh akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Saiful Hadi dengan tema membasmi virus-virus rohani. Baiklah Bapak Ibu, untuk mengawali acara pada kali ini kita lakukan pembacaan. Bolong ya enggak. Ya. Alhamdulillah. Iya, internasional. Iya, demikian teman-teman yang bisa sampaikan. Seterusnya kami akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaban ridha illahi ta'ala bisyafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi alam yajizil wal qabul bijahi sayyidina Muhammad Rasul ala hadiniyah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, haflah majlis taklim kuliah subuh rahimakumullah. Utaminipun dumateng para alim, para bapak yai, ibu nyai ingkang tansah kita muliakan dan ingkang tansah kita ajeng-ajeng dawuh-dawuhipun. Ugi dumateng bapak-bapak takmir masjid ta'awun, ugi dumateng para bapak, para ibu hadirin haflah majlis talabul ilmi termasuk kuliah subuh rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing saat punika panjang sami tansah tasih saged sareng-sareng nampi kanugrahan saking Allah Subhanahu wa taala
ngantos ing saat enjang punika kula tasih saged nampi kenikmatan rahmat taufik hidayahipun Allah pinaringan ketepan iman Islam istiqomah ibadah sehingga saat punika saged sareng-sareng nindakaken ibadah salat subuh berjamaah sekaligus inggih punika majelis taklim. Mugi-mugi kerawuhan kula panjenengan nggih larasipun dipun catet kaliyan Allah dados a'malus shalihah ingkang beto manfaat barokah wonten ing dunya ngantos tumbuh akhirat. Allahumma amin. Shalawat dalah salam kita aturaken dhateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun min jawina hada yaumil qiyamah kanthi sareng utawa shalawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ma'asyiral muslimin, haflah majlis taklim kuliah subuh rahimakumullah. Sedaya sami sehat ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Kula nggih dipun paringi sehat. Kula produksi niki wau kados-kados kula mboten saged hadir. Ranten awit jam 3 wau dalem sakit waja. Rodok niki nggih rodok bener sakit waja. Perkiraan kula mboten saged hadir dalam majlis taklim setunggal ke jam 3 wau dalu niku sakit waja nggih. Paring saking Allah disarengi hujan lebat. Disarengi hujan lebat. Ning alhamdulillahirabbil alamin kanthi taufik hidayahipun Allah inayipun Allah doa panjenengan sedaya saking jamaah haflah majlis taklim wonten masjid tahun kula dipun paringi kalih Allah manjing subuh dipun paringi saras. Ya toh. Manjing subuh dipun paringi saras. Ya toh. Lajeng dipun paringi jawahipun terang. Alhamdulillahirabbil nikilah paring saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi niki mangke sekedhik ingkang badhe kita aturaken wonten ing kuliah subuh niki mangke beto manfaat barokah. Wonten ing ngajeng sampun dipun aturaken tema wonten saat punika inggih punika tariqatu hala'il qalbi. Napa tariqatul hala'il qalbi niki? Tariqatul hala'il qalbi inggih punika bab tata cara membersihkan hati. Tata caranipun membersihkan hati. Niki jenenge babe tariqatu hala'il qalbi. Kranten napa? Kranten kula panjenengan sedaya punika termasuk badhe berangkat. Dari alam dunia menuju ke akhirat. Tiap-tiap ingkang tiang badhe berangkat pasti membutuhkan uborampen kendaraan. Lah kendaraanipun niki nggih macem-macem, Bu. Nggih. Enten ingkang tindak, enten ingkang naik sepeda motor, enten ingkang naik mobil, ingkang naik sepeda ontel. Gitu. Sesuai kalian perkembangan zaman inggih punika kendaraanipun ingkang sae Kijang Innova, Avanza,
Napa malih? Alphard napa malih? R3. Napa kendaraan kula panjenengan sedaya badhe mlampah dhateng Allah wonten ing akhirat benjang termasuk nggih kendaraan kula panjenengan hati. Nggih termasuk hati. Dados ati niki kendaraan kagem kula panjenengan untuk menuju mengarah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah kendaraan niki menawi kondisinipun kendaraan niki normal, nggih to? Sekoke sae, rime sae, paku sae, snerenge sae, gase sae, onderdipun sae, pasti kendaraan iki mangke badhe laju dengan cepat. Tapi kosok bangsulipun niki mangke lek kendaraan iki mboten terkontrol. Ya toh? Order daripada kendaraan ini mboten terkontrol niki mangke melampaui kendaraan nggih sehat. Nah kendaraan kula panjenengan niku ati. Niki kendaraan untuk melaju dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala wonten unjuk bahkan menuju dhateng akhirat. Niki bab wonten ing subuh punika. Lah hati niku dipun aturaken sesuai kalian dipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala wa inna fil jasadi mudghah idza sarakat sa'iru jadi kullih wa idza fasadat jasadu kullu. Ketahuilah bahwa di diri manusia itu ada daging segumpal. Apabila daging iki baik, maka semua jasad akan ikut baik. Tapi kosok bangsa menawi segumpal daging iki mangke rusak, termasuk jasad semuanya derek rusak. Lah hati niku menawi kita kliti mak sesuai kalian dipun Rasulullah ten ninggil kala wau niki enten qalbun jasadiyun, nomor kalih enten qalbun nuraniyun. Macemipun ati siji hati jasmaniah. Hati jasmaniah niki dimiliki manusia dan dimiliki oleh hewan yang terletak di dalam perut sebelah kanan perut besar ingkang tugasipun untuk menyerap sari-sari dari darah ingkang saged menghasilkan air empat. Iki masalah hati sing jasmani. Lah niki menungso nggih gadah, hewan nggih gadah. Sing nomor kalih qalbun nuraniyun, hati ingkang bercahaya. Hati ingkang bersinar. Hati ingkang membuahkan, menghasilkan suatu perkawis ingkang awon, perkawis ingkang sae, ingkang dipun lampahi dening makhluk ingkang namanya pun manusia. Jadi hati yang diibaratkan oleh Kanjeng Nabi niki hati nuraniyun, termasuk hati yang jernih, hati ingkang menyala,
hati ingkang sinar. Sehingga bersinaripun manah, menyalanipun manah, jernihipun manah, niki mangke ingkang saged mengantarkan manusia jadi baik di dunia, jadi baik di akhirat. Mungkin jadi dengan salah lek ngopeni ati, dengan salah lek ngopeni kendaraan niki mangke saged ugi manusia akan membawa kejelekan di dunia dan di akhirat. Niki termasuk macam-macam pun setunggal hati jasmania, nomor kali hati nuraniah. Lah hati nuraniah niki dipun miliki kaum-kaum yang ingkang mukmin. Wonten ing Al-Qur'an disebut qalbun salim, hati yang tentram, hati ingkang mapan, hati ingkang menyelamatkan. Karena apa, Pak? Hati ini termasuk pokok asal. Hati ini pokok dan asal. Menungso saged sae, menungso mboten sae, menungso dapat kebahagiaan dan kesengsaraan baik niku ten donya ngantos dumateng akhirat niki tergantung wonten ing hatinipun, wonten ing manahipun. Bila kula panjenengan sebagai kaum muslimin niki diupayakan inggih punika untuk memperbaiki kendaraan ingkang namanipun hati. Kita jadikan hati yang bersinar, kita jadikan hati ingkang madangi. Nah, hati sing bersinar, hati sing madangi niki boten cukup kadamel piyambakipun piyambak balik dapat menyinari kepada kanan kiri semua dapat bermanfaat dumateng tiyang lin kangge awake dhewe nggih berguna, kangge tiyang lintu nggih berguna. Nek enten manah niki jernih padang menyinar, dapat memperbaiki dirinya sendiri, uga saged memperbaiki termasuk inggih punika sekitar niki mangke dimiliki dumateng tiyang-tiyang ingkang mukmin. Angka kalih. Angka 3. Macam-macam daripada hati niki enten sekawan. Wonten papat. Napa? Setunggal hati ingkang jernih, termasuk hati ingkang menyinar, hati ingkang membawa sinar, dapat memperbaiki diri sendiri dan dapat memperbaiki dumateng lain makhluk. Itu termasuk macam yang pertama. Lah niki dimiliki tiang-tiang ingkang mukmin, gitu. Tiang-tiang mukmin. Mila slamete tiyang niku tergantung kalian anggenipun lek ngopeni ati. Nek atine niku diopeni ingkang saestu. Manahe niku dirambut ingkang saestu. Gitu. Dipun usahaken ingkang saestu. Pancen didamel mengarah dumateng kesaenan, kemanfaatan baik yang mengarah untuk duniawiyah atau akhirat, insya Allah niki umpama mangke diibarakan kendaraan, niki kendaraan ingkang lajunya cepat. Niki dimiliki tiang-tiang ingkang mukmin. Napa? Hati ingkang jernih. Nomor kalih hati ingkang hitam terbalik. Gitu. Hati ingkang hitam terbalik inggih punika hati pun tiang-tiang ingkang kafir. Krana napa? Timbul wonten ing manahe punika boten ada rasa kepercayaan.
terhadap Allah yang Maha Esa yang mewujudkan makhluk dan bumi, sehingga dihinggapi manahipun buka termasuk sifat kemusyrikan. Sifat kemusyrikan. Angka 3, hati ingkang tertutup yang dibalut oleh pembungkus. Nggih punika hatinipun tiang-tiang ingkang munafik. Jadi hati orang yang munafik. Hatinya tertutup dan dibalut oleh pembungkus sebagai pil kimia. Ya, terus pundi niku dibalut dengan warna yang baik, tapi jerone pahit. Niki dimiliki orang-orang yang munafik. Nek disawang masa Allah, ya toh, sopan, ramah tamah, mengindahkan, jan ampuh lek disawang niku. Jan ampuh pun. Dadi umpama ngaji ngeten iki nggih, yo nguwatene saestu. Ya toh. Nggih tenanan lek teko ket subuh nganti wangsul panggah aktif boten pindah. Tapi dibalik niki mangke nek wis metu akan ada rasa, tidak ada kesenangan. Jek suka goro, suka merasani, suka adu domba dan lain sebagainya. Tapi hadep-hadepan koyo. Tapi ini mangkelek wis metu niki boleh jadi adalah musuh. Cara tiang awake dhewe wong mringi niki bunglon. Bunglon niku berapa? Jenengan roh makhluk bunglon. Bunglon niku lek ibul ten ireng melu ireng. Lek mabur nemplek putih melu putih. Gitu. Lek mebur nyanggane kanca sing Islam yo jan wis mening Pak. Mening kopiahe putih, bajune putih, pakai jubah, bawa tasbih, bawa sajad. Nah, ning niki mangke sudah keluar campur karo gerombolan niki akan malih goro, ngapusi, ya toh, adu domba, mengerjakan maksiat dan lain-lain. Niki termasuk hati ingkang nomor 3, inggih punika hati ingkang tertutup yang dibalut oleh pembungkusnya, yaitu dibalut api, buntel api, disawang api, ning jerone pahit. Gitu. Cara buah buah kedondong. Ngertos buah kedondong, Pak? Buah kedondong. Kedondong niku njabane apik ning jerone. Piye jerone kedondong, Pak? Wah, ndak karu-karuan. Niki termasuk hati yang tertutup dibungkus dengan bungkus yang indah, termasuk hatinya orang-orang munafik. Ingkang angka 5, hati yang campur aduk. Yang keempat, hati sing campur aduk, kacau balau. Di dalamnya sing nomor 4 iki nang jerone ati niku ya ana imane, ya ana munafik. Enten Pak ngeten iki. Nah. Niki tingkatan yang keempat niku hati yang campur aduk, kacau. Ya toh? Kados ibaratin jenengan masang kitiran, Pak. Jenengan tek damel kitiran
dekne ten cagak niki mungkin kitiran iso munyer krana ketendang angin, mungkin kitiran iki mandek krana ndak enek angin. Mungkin boleh jadi saiki iman, boleh jadi mangke zuhur dadi wong kafir. Begitu jenenge hati ingkang nomor sekawan, hati ingkang campur aduk, yo enten imane, yo enten munafik. Niki macam-macam hati. Nah terus kula panjenengan iki dos pundi untuk ngopeni hati supaya atine kula panjenengan iki lho Bu, dadi ati sing jernih, dadi ati sing api, dadi ati sing iso mapan, dadi ati sing dapat bersinar, sehingga lajune kula panjenengan mangke dateng Allah, dateng akhirat mangke dengan melaju yang cepat. Niki ada carane napa Bu? Dipun aturaken Bismillahirrahmanirrahim. Nek kepengin manahe jernih nggih. Nek kepengin manahe bersinar, manfaat damel badanipun piyambak dan manfaat kepada orang lain. Dipun aturaken arba'atun tu'inuka ala khala'i qalbika kasratu dzikri. Ada 4 macam yang dapat membersihkan hatimu. Nek jenengan kepengen tentrem, ayem, jernih, ya toh? Ibadah enak, jamaah penak, maca Quran penak, ngenyangi perkara sing apik-apik penak, rumah tangga penak, menghadapi problem yang sulit-sulit tetap ditampa sing penak. Napa setunggal carane? Kasratu dzikri, untuk memperbanyak zikir datang Allah. Beri Pak. Memperbanyak zikir datang Allah. Nah zikir datang Allah niku nggih macem-macem. Enten sing kalimah thayyibah la ilaha illallah. Ya toh? Enten sing astagfirullahaladzim. Enten subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Memperbanyak zikir. Semakin kula jenazah iki Bu, kathah zikire, kathah oleh nyebut datang Allah, sampai akhiripun zikir punika merasuk dalam hati, niki makin akan bereaksi. Zikir yang banyak niki makin akan ada dampak. Kula panjenengan iki sowan datang Allah yaumil qiyamah dijang dalam keadaan yang bagus. Contoh boleh contoh zikir gitu. Diucapke tenan ati. Nek diucapne akan ada tumus ten manah. Nek wis ten manah tumus akan keluar suatu pekerjaan ingkang sae. Sebab akeh zikir napa jenengan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sak lingguhan ping 1000 paribasane ya to. Sak majlisan ping 1000. Mungkin jenengan baca tasbih subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Mungkin jenengan maca hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Dengan kataipun zikir ingkang mekaten iki mangke termasuk manah badhe timbul
suatu kemanfaatan, kemaslahatan ingkang timbul medal termasuk inggih punika membuahkan amaliyah ingkang sae. Contoh Bu, contoh. Niki kan bulane Muharram, ya toh. Bulane Muharram. Bagi tiang-tiang mukmin ingkang manahe punika termasuk ada kesucian, enten nur, ada cahaya. Niki pasti dalam bulan Muharram niki ada suatu kegiatan yang contohnya mawon Pak. Nggih mboten kabeh wong iso nglakon. Ya toh? Dipun aturaken cunuman. Man soma akhira min dzulhijjah wa awwalu minal muharram faqad khatamas sanatal madhiyah bisaum wa ja'alahu Allahu kafaratahum sina sanatan. Mungkin yang mukmin iki gadah. Rono napa? Manahe bersih. Sebab manahe bersih niki saged timbul keluar amaliyah. Contone napa? Sapa wonge purun siam akhire wulan kapan Bu niki Bu? Kapan Bu akhire wulan besar Bu? Tentiyange purun siam akhire wulan besar. Ditambah 1 hari tanggal 1 Muharram. Mpun apa dereng nggih Bu? Pun dereng. Dipun aturaken ya. Reaksi sangka ati wong mukmin sing bagus mengenang di dalam bulan Muharram iki enten dawuh sapa wonge gelem poso akhire wulan besar. Dek napa Bu akhire wulan besar? Jumuah nomor 1. Berjisian Jumat niku purun poso. Wa awwalu minal muharram ditambah 1 Muharram 2 hari, siji akhir tahun, yang 2 awal tahun. Siji poso ning akhire besar dina Jumat iki, loro diposo awale Muharram hari Sabtu. Faqat khatamas sanatal nadiyata bisom. Jenengan dipun paringi kaliyan Allah dicatet padha karo ganjarane nglakoni poso 1 tahun. Niki Bu, niki saged tumus dhateng ati yang bersih. Nek atine bersih, menyinar, ya toh, madang, insyaallah nggih saged tandang. Wa ja'alallahu kafaratahum sina sanatan. Tasik didadekne kalih Allah poso akhir besar kalih awale Muharram, di samping untuk ganjarane poso 1 tahun masih dijadikan kafarahnya dosa 50 tahun. Gadah dosa ora Bu? Gadah dosa mboten Bu? Dingin jenengan purun poso 2 dina akhir besar kalih awal Muharram dek wingi jenengan kafarohe tebusane dosa 50 tahun ditebus poso 2 dina akhir besar kalih awal Muharram. Loh niki lek mboten hati jernih, hati mboten napa niku mboten nyinar, niki nggih apa? Siji. Sing saged mawon tak contoh hati yang jernih kok niki. Nek ndak saged ndek wingi poso 2 dina, ya toh. Wa man shoma salasata ayamin minal muharram. Sinten tiyange purun poso 3 dina saka bulan Suro. Khamis pertama, Jumat pertama, Sabtu pertama. Pun dereng iki, Pak. Ya. Muharram iki poso 3 hari berturut-turut. Khamis pertama, Jumat pertama, Sabtu pertama. Ya. Terus pundi kataballahu ibadata sab'ini ati amin jenengan dicatet kalih Gusti Allah padha kalih ganjarane nglakoni ibadah
tahun. 700. Niki napa timbul saking manah ingkang jernih, timbul saking manah ingkang sae. Leleke ibadah 700 tahun jenengan umure 70. Niki rugi napa batin? Rugi napa batin, Pak? Jenengan umpama yuswane 250 gek ibadah 700. Batin apa rugi? Batin. Jenengan yuswane 400 tahun, jenengan ibadah 700 tahun, rugi napa batin? Jenengan yusmane 5 tahun, ibadah 700 tahun, rugi napa batin? Jadi Pak, niki timbul sangka manahipun tiyang mukmin ingkang jernih. Lah nek wong munafik mboten Pak, namung ngomong netok tapi engko bar alah poso surah ki ya apa, malah ngelokne Pak. Iya ta? Lek dijak ngomongne demen, tapi dibaliknya nanti akan ada suatu penghinaan. Ibu ya, lek ndek ingin ndak poso dititeni, sok tahun ngarep mawon, ya toh. Poso 3 dina berturut, Kamis pertama, Jumat pertama, Sabtu pertama. Niki jenengan dicatet padha kalih ibadah, ganjaran ibadah 700 tahun. Waman sama yauman minal muharram, sapa wonge gelem poso sedina mawon saking wulan Muharram, niki tulus sangka hati yang baik, jernih, enak ge poso. Bakaan nama soma sahron, mongko wong ki dicatet padha karo poso 1 bulan. Minimal 10.000, minimal inggih punika 1 hari niki termasuk Tasu'a kalih Asyura. Niki mangke Tasu'a. Ya toh? Tanggal 9 Muharram kalian benjing tanggal 10 Asyura. 2 hari niki termasuk padha karo 1 hari. Krana mboten oleh Bu dipasani tanggal 10 tok mboten angsal. Kudu dipasani 9 kalih 10. Nek 9 niki jenengan ndak iso poso, krana kalih Pak Takmir wis kadung di napa iki? Napa iki? Nggih. Dina niki kok mboten poso krana kalih Pak Takmir wis kadung duwehi bunci, ya toh? Mangga kersa nek jenengan niki mangke ndak poso, benjing tanggal 11 kalih tanggal 11. Pele sakniki kalih benjing napa benjing kalih 11. Lek sing afdal sakniki kalih benjing. Niki dos pundi? Kataballahu ibadata alfa hujjatin wa umroh. Jenengan dicatet sakniki purun poso, benjing purun poso. Niki jenengan dicatet kalian Allah sami kalih ganjarane tiyang ibadah haji mabrur haji mabrur ganjaran sakniki kalih benjing lho Bu. Ya toh. Niki jenengan dicatet sami kalih ganjarane wong haji 1000. Haji 1000 ku sak Blitar pinten Pak? Enten mboten wong 1000 sak Blitar? Tasik ditambah ganjarane wong umroh 1000. Tasik dikan paringi malih ganjarane tiyang mati syahid 1000. Niki Pak, poso Tasu'a kalih Asyura. Niki lek dilampahi berarti niki keluar dari hati mukmin yang jernih, yang bersih, yang akan ada dampak keselamatan menuju datang hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitu contoh inggih punika untuk membersihkan hati, untuk ngopeni hati supaya mlakune dhateng akhirat mangke lancar, niki memperbanyak zikir. Buah daripada zikir
akan menjirat diperagakan ten jasad inggih punika kula contohaken purun lampahi siam ten asu waman soma ayamal asar minal muharram sinten tiyange purun poso 10 dina. Jangan poso pirang dina ta Bu Sura niku. Kan? Lek gelem poso 10 dina tanggal 1 nganti tanggal 10 nanti benjing. Aurasal firdaus jenengan dipun paringi warisan swarga firdaus. Swarga ingkang tingkat paling tip ingkang ninggil piyam. Paringne sinten? Paringne tiyang-tiyang mukmin ingkang ada dampak hati ingkang suci bersih amaliyah tumus cara zahir jasmani nglampahi siam sura 10 dina. Niki contoh inggih punika buah daripada hasil memperbanyak zikir. Mila monggo supados kula panjenengan termasuk manahe niki saged tata, manahe saged tentrem, manahe saged tenang, manahe saged sae dapat berjalan laju ke akhirat dengan yang cepat diridhai Allah. Monggo diusahaken niki ingkang memperbanyak zikir. Jek ditambah malih ngono. Salat. Mangke dalu jenengan urun salat, ya toh. Salat taubat, salat tasbih, salat hajat. Bakda niku tasik ditambah zikir hasbiyallahu wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'man nasir. Niki termasuk buah-buah contoh hati yang jernih, termasuk secara jasad niki timbul dampak saged nglampahi ingkang sae. Lah ibadah ingkang dipun lampahi dengan cara sae, cara zahir niki mangke dadosaken sababipun kita melaju ke akhirat insyaallah dengan secara cepat. Ya toh? Siji carane bagusi hati memperbanyak zikir. Nomor kali waluzumus sumti supaya manahe awake dhewe iki tentrem ayem ya toh menghadapi napa mawon baik niku musibah bilahi utawa menghadapi kenikmatan ora sampai dadi wong sing hura-hura. Dicoba lara iso sabar, diparingi kenikmatan iso manfaate nikmate. Niki timbul saka manah ingkang bersih. Tanpa manah sing bersih tidak akan terjadi. Napa contone? Contone inggih punika kula gesanten alam donya niki di dalam rumah tangga kathah problem. Ya toh? Antaripun kaum bapak kalian ibu, antaripun kalian putra kalian mantu lan putu pasti ada problem yang tidak diinginkan. Dengan sebab kita punya hati yang jernih, hati ingkang bersih, insya Allah niki mangke bakal selamat dalam rumah tangga. Napa contone sing napa niki sing nomor kalih waluzumis sumti didamel bersih hati. Ingkang nomor kalih monggo belajar jangan banyak bicara apabila tidak ada manfaat saged Bu. Didamel ngopeni atine jenengan supaya tentrem ayem penak, ibadah penak lakoni maksiat saged ngedoi. Sing nomor kalih jangan banyak bicara kecuali bicara ingkang sae. Biasanya kan wong ngomong ndak karuan to nggih. Mboten karu-karuan. Nek sing logo, nek sing ngobrol, nek sing dusta, ya toh, pemane sing dagang, nek sing ngapusi, nek sing bleduki, nek sing janji ndak tepat dan lain sebagainya. Niki monggo kita latih atine awake dhewe supaya bersih. Nomor kali luzumis sumti. Jangan banyak bicara kecuali bicara yang ada manfaat
manfaate. Pun lek saja enek manfaate kita rembak, lek mboten kita mendel. Niki cara yang kedua. Nomor 3, wal khalwatu, untuk membersihkan hati. Yang ketiga, monggo awake dhewe iki sering khalwah, menyendiri. Ya toh, menyendiri. Ya toh, menyendiri. Piye? Wis ning omah wis bar-baran nyapa-nyapa tandangke omah pun menyendiri, yang masjid, yang mushola. Ndak campur dalam keramaian. Cara wong biyen topo ten tengahe alas, menghindari rame ning donya, menghindari rame ning makhluk, menyendiri. Jenenge khalwah. Demen apa demen bertempat yang sepi. Ning saiki biasa rek manggon ning tempat sepi ya malah ndak kerasa. Pilih yang mall, pilih yang tempat rekreasi, pilih yang tempat-tempat sing indah, sing apik, nek atine kepengin bening, bersih, tentrem, ayem. Langkah yang ketiga, monggo kita usahakan termasuk khalwah, seneng untuk menyendiri. Ndak demen yang gede papan keramaian yang timbul beberapa maksiat. Ingkang nomor sekawan, waqillatul mat'um wal masrub, untuk madangaken ati, menjernihkan ati supaya tertata melaku tendonya nuju dang akhirat dalam keadaan selamat. Resepe napa? Nomor sekawan, monggo belajar menyedikitkan dahar dan menyedikitkan minum. Niki jenenge thariqatu halail qalbi, carane bersihi ati. Setunggal, monggo kita paksakan ati diperbanyak zikir. Saged nggih? Zikir. Pun sak sagede jenengan. Sing penting kita berbanyak zikir. Sing nomor kalih, monggo kita jelalaken inggih punika waluzumis sumti. Tidak banyak bicara tapi yang ada manfaat. Yang ketiga, wal khalwatu, kita usaha untuk khalwah, suka menyendiri, menghindari tempat-tempat keramaian yang timbul beberapa maksiat. Nomor 4 sekawan, waqillatul mat'um wal masrub, untuk menyedikatkan dahar dan ngunjuk. Insya Allah sekawan iki mangke lek kita laksanaken akan dampak timbul manah kula mangke termasuk qalbin salim. Mimman atallaha bi qalbin salim, golongane wong sing sowan dhateng Allah nggawa ati sing suci, nggawa ati sing bersih. Nek wis atine iki suci bersih di hadapan Allah, fa insyaallah akan selamatlah kendaraan kula panjenengan mulai dunya, alam kubur, alam barzah sampai yaumil qiyamah. Nikilah pan ingkang sedaya aturaken wonten ing pagi punika dengan judul Thariqatu Halail Qalb. Mugi-mugi dadosaken pepimut kula panjenengan sami sehingga kula panjenengan mugi-mugi paringi taufik hidayah kalian Allah. Ke depan mugi-mugi manah niki saya tata, manah saya bersinar, tata saya tentrem, saya ayem, dapat inggih punika untuk memperbanyak zikir dan ibadah. Ngaten ing satoturaken wonten dina manfaat pikantuk matur nyuwun agunging pangapunten ingkang kathah. Billahi at-taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abda'i wa nuril absari wa mutil arbabiha
Allahumma Muhammadin qad daqat khilati adrikni ya Rasulullah Allahumma Muhammadin habibil mahbub syafil ilal barijal qurub wa ana waswabiya salim ilahi anta fattahul alimal badi'u iftah ala qalbina binuri asami'u bismika rajib wa rasul lana uluman nafi'atan hasanah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa benar sallallahu ala Muhammadin ala rabbika rabbil izzati yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin billahi at-taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salu ala Nabi. Allahumma salli ala Muhammad. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna